ditandur ten pundi Bu ten kebon aku ana cleret tiba mbok ira kembang apa semuanya bersama-sama berselawat ge sallu ala Nabi Muhammad. Turi pote ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa turi pote ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa semuanya bersama-sama turi pote tanduran kembang kenanga ing jero bunga tanduran kembang kenanga ing jero bunga nek kereta Jawa roda papat rupa manungsa roda papat turi pote ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa turi pote ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange wetan kali kulon kali wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran bari saiki ngaji sesuk yo ngaji ayo manut para kiai ayo golek sanune mati ayo golek sanune mati sepeda lagi wetan kali kulon wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari saiki ngaji sesuk yo ngaji ayo manut para kiai ayo manut para kiai ayo golek sanune mati
Ya Allah